Kalau lebih enak ya mau. Adewe keri-keri nang nggih. Yo, tenang adewe. Heeh. Ya tetep ganep tuh. Malah kowe. Tetep ana wong kene, ngerti lah aku elek tuh. Lah iya. Kowe kok marai mumet kok to. Sing ganep wong kene sapa to? Ya antuk wong itu iki bisu kata. Madang murung. Lun. Wis madang. Sampun tekan ngene. Iki sapa jenenge iki to? Dadi bosok dekone Cio Cio karo kentung gak nanti Cio karo kentung gak nanti oh iya oh yo Cio ora apa-apa traya jadil kaya ayu-ayu ngero ora sakera dong ini apa? Sak ganteng-gantengnya wong lanang lara di duit karo wajok didoni saiki aku ki ora setuju lho karo ulul iki. Lah jenenge jodoh apa iki awakmu iki? Jodoh iki apane rene ya, Jajan. Lah wong iki brengos mulu kaya gorden. Paling endak sesuk iki nek apa mung ganong ngene iki mbok yo dipernah nek ditoto ngono kene. Mosok iki kaya ngene iki lho, Gek. Ora seneng aku nyerongop ngene iki.
ora ayo diowok kok. Oke, ora apa-apa wis PN. Dah. Dah, ulun iki pedene. Mesemo, Dok. Mesemo. Lah, kaya omahe kok undur-undur. Sebelah loro. Iya. Aku tetep ngene jare ya, sing gaul kaya ondor. Endi? Iki lho. Iki para nono. Aku barang iki ora dok kira nggih. Cara diting ora pas. Ya lek aku ini yo pas. Wedoke ayu lanange. Jangkrik kita tak melu. Iki anake sapa iki nek sapa? Kita ya cek iku. Lah kok. Lah kok jero apa ora duwe dosa. Eh, lanjut dong. Kowe milih iki. Milih iki lho. Oke. Cara irung-irunge macam ngono, Dek. Gak ya, ngambangin. Jadi aku macam mana? Gak kayak snapper truk. Iki tak urus iki. Oke. Dilarang dekat-dekat to. Di rumah
kaya wong tumen. Sing muni iki sing wedok mangik ngik iki ditampan makatablek. Kudune ya, turun masir. Ta. Jangan ayo ta iki. Ah. Lah iki piye to? Eh tumpak lagumu bener-bener lagunya ini dia ini tumpah se-ae ke-e-e muskura-e tak tumpah iteng bingung bener rasa kayaknya bocah cilik pirang-pirang maksudnya ditumpah dijak bulan tumpah di motor si kemen kue beli Ha ha ha!